Kalau nanti diprotes tiang, Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih atau takok medis tak takok. Mohon takok fikih mawon. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya, misalnya orang sangka laki jadi itu ya. Nah kasus di Indonesia ada. Cowok jadi cewek ya. Ganti kelamin yang nyata maksudnya, yang mutawatir, yang masyhur. Ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini. Gus itu kan hak asasi. Kenapa dilarang dalam Islam? Tak takoi. Kamu sanggup enggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini faqih, saya ini ahli fikih. Enggak. Sekarang putuskan setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Kalau mondok ada kok pondok lanang tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus haid? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya di antara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa taala. Di antara godaan setan fala yuhayyirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Kelamin. Itu yang enggak dipikir. Malah cara kula jenengan ojo pokoke percaya mbek wong alim. Ini lebih gampang. Orang alim itu orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan. Sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki? Wong tetap rakyat. Cara gede tetap ambek wong wedok. Wong dene aja wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok? Kan panjang. Mulane kula niku ora cocok mbek wong alim kecangkeman hukum. Hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, "Ma huwal ilm? Al-ilmu ilmani, al-fiqh huwa at-tibb." Kata Imam Syafi'i, ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedokteran. Karena ini enggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggote tetap tukul ora kan? Jawab kan? Kira-kira. Tukul. Terus seneng nak ngadili Mustafa. Artinya sistem tubuhnya enggak menerima. Tukul Mas. Terus rokok kasihku tetap salah ta ora? Jorok Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan, tidak bisa. Selain ditolak syarat juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh itu yang dianalisis medis itu paling jujur. Dia emang kira-kira tidak mesti operasi ganti kelamin. Itu tetap jenggot itu kalau lah Mas. Itu kalau gini. Tuh. Ya saya misalnya walian, cawe itu dioperasi jadi lanang. Kira-kira orang cecek melayu orang. Roh cider lah juta orang. Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih itu al-fiqh wa at-tibb. Ilmu itu ada dua, fikih dan kedokteran. Begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong itu oleh jadi imam sholat ora? Enggak apa-apa nanti wong alim menghukumi ngono, tapi tak takoi. Misalnya tengah-tengah imam terus head, Gus nyiapno solusine. Enggak tahu. Lah iya aneh-aneh. Misalnya wong wedok jadi imam, wis makmume rugen bahaya, agak makmume aja rugen misalnya. Makmume musofa khusyuk misalnya. Tapi tengah-tengah sholat head, kowe duwe solusine? Enggak punya, Gus. Jadi kan repot kabeh. Nggih mboten. Terus lalu solusinya apa? Mereka nggak bisa jawab. Padahal potensi itu ada jeneng wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah salat karena nggak perlu apa? Nggak perlu haid. Nah, misalnya ada pertanyaan. Tapi sing imami khusus wong wedok sing wis haid. Berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau babe kan dari kesamaan gender. Saiki wong golek gender sing wis sepuh. Boyo mikir. Kan kula mboten seneng ono fatwa-fatwa hak asasi manusia. Ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak. Tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kalau ngene lho, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ya ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh misalnya wong ayu di budak lanang boleh. Dikon baturi lunga boleh. Kenapa? Wong lanang ku ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa iku buruh roh, mangane bergantung Sri. Sri iku majikane. Kira-kira di sahabat to ora? Wedi. Nah, sama tuh buruh elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan iku ana budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo lingkito isyahwa wong wedi iku ilang napa? Syahwat. Yes ngono iku pangeran gawe sumpah. Mulane ana wong ayu dadi menteri, dadi dosen. Terus misale satpame kon nikah masuk ganteng yo tetep mikir mlungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunah pangeran. Ketakutan wong bawah iku dulu atasane mesti ketakutan. Wong normal iki bayang wong normal iki, soalnya ora normal. Terus didukono, repot wong soal ilmu ngene wis repot. Kalau baleni mali, Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani napa? Al fiqhu wa tibb. Jadi satu ilmu apa?
fikih, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki diganti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus head? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat, tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya diganti vagina dari anus misalnya. Pinus apa? Apa kan? Bisa ahli apa kan? Barangnya malah sih kan? Bani seru berarti pinter gitu. Mau ngetes tol, mau bapak menurut udah cerdas. Nah, artinya menolak. Terus langsung sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak. Nah, ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Paham sih kalau maksud? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh Nabi Islam dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin-yakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Pun kalau terus sing jelas ngaten nggih pokoke mukjizat iku keramat ngoten mawon. Riyen kita yu iman angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman. Tapi saniki era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Nah, ini kalau berarti cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kalau cerita ya. Sulaiman niku anaknya Nabi Dawud. Sulaiman niku bin sinten? Dawud. Dawud niku angsal kerajaan niku lewat kompetisi. Ya, jadi Dawud niku untuk kerajaan lewat napa? Kompetisi. Terus riyen ono raja dolim jenenge Jalut. Jalut niku raja dolim walhasil niku ono sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita Dawud derek kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita Sulaiman iki wis bin sinten? Dawud. Iku ngono tenan ya. Pangeran niku mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak kecuali urusan ilmu. Nah iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwih alim timbang bapak. Secara hukum iku oleh. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu iku biasanya ora autentik. Mok nuruti digawe gampang. Mulane kok takok hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada digawe gampang, meneh wong khusyuk. Bahaya iku. Mergo digawe gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detail, napa? Detail. Niku ngono tenan. Sebab itu Allah muji Sulaiman niku fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukmau wa ilma. Niku ngono. Ning bab mahkamah, bab keputusan itu Sulaiman luwih pinter timbang bapake. Makanya saya ulang berkali-kali, ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ana wong atau metu kok kamar terus sampean iktikaf ning masjid terus takoki hukum. Ya ngloyor. Takok hukum be ulama sing mutolaah terus, mergo iku bidange. Ojo kok. Nah, ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas, pancen dene tukang mikir. Tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa? Hukum timbang ahli ibadah. Ya ibadah ya wong soleh, tapi ojo takoki hukum. Makanya masyhur itu. Ahmad bin Hanbal itu apal hadis, itu nak dimot unta itu ora kuat untan, saking akeh. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Baghdad ku nyucup Nabi Imam Syafi'i. Putrine gak trimo, ning ngono wedok gak trimo. Wong alime kaya abahku nak bengi wiridan salat kok nyucup mek wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i ku nginep nang omah Imam Hanbal. Mangkal dene, diinceng. Luru dah turu Imam Syafi'i. Ndekne roh abahe ndak bengi salat 1000 rakaat. Isa Imam Syafi'i bareng bar salat Isya terus wudu terus turu. Disediani banyu mrene ana jeding dadi bisa anggere orang saleh mertamu disediani banyu sabab ben kota tahajud. Gak dicekep. Didelok iku mau mlaku ning ruang tamu terus lungguh ning kursi meneng mlebu ning kamar, lungguh ning mlebu metu ra salat terus turu. Wah, isoke gak terima. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok mbok cucup kula nginceng udah ben mlaku jenengan salat terus. Ngono kok mbok cucup ku alasane opo? Sesuai Imam Ahmad yo masuk juga. Gak ngono tenang guruku yang Imam Ahmad itu. Ya gak wani kan dene nginceng guru wis gak tahajud ngono. Akhirnya takok. Sesuai Imam Syafi'i ditakok ya kono tamu ditakok ya iku. Akhbarat ni binti annaka kada jari putriku jenengan ngene-ngene. Iya jare Imam Syafi'i. Aku itu di pertanyaan fikih swidak telu. Tak nganangan lagi ketemu selawe. Mana aku mlebu terus ketuan. Ya akhirnya terus masyhur Ahmad Hanbal ngene semua naumul alim afdalu min ibadatil jahil. Turune wong alim cek luwih apik timbang ibadahe wong bodho. Mergo ana cerita setan iku ana wong salat ning masjid. Iku mbek setan dibaro. Ana wong alim pinggire turu, dikipasi mbek setan ben turu terus. Setan itu ditakoki ambek malaikat. Lho kowe kok dadi setan ambek malaikat itu kadang diskusi. Lho kok aneh, kowe ora godho sing salat kok godho sing turu. Ben sing salat keliru wae iki nek sing tangi melek dibendera repot. Dadi setan sing digodho sing turu. Mergo sing salat iku salah. Artinya nak salah keben ibadah salah ora ditampa pangeran. Nek iki tangi kok bendera sing salah. Mulane ben tetep turu. Mulane kita turu berarti gaya wong alim, paham gitu. Tadi setan itu mergo iki nak melek perkara apa?
perkara. Ya mulane benten, mulane wong iku kabeh di fadil dhewe-dhewe di kelebihan apa dhewe-dhewe. Tak kok hukum ya mbek wong alim aja mbek wong khusyuk ora karu-karuan mbok takoki. Lan mitos putih bagian bapak mun mati, padha anak. Wis sembrono ngawur cara Quran di Zakari Musukatil. On sayang sembrono. Makanya I'anatul Thalibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu nyeritakno, dulu itu ada orang debat ya. Menurut kamu baik mana wong alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Jadi bedane wong alim fasik ambek wong bodoh ahli. Sing sitok jawab apik bodoh, sing penting ahli ibadah. Sing sitok jawab ora sapi wong alim fasik lah sembulet lah. Singkat cerita, sing bodoh diparani pas iktikaf ning masjid. Pas iktikaf ning masjid, pemujine wong loro mau sing debat wong loro dites. Terus dia ngomong ngene, "Ya fulan jane. Ini uhibbuka aku seneng kowe, aku ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe saiki kowe tak bebasno. Aku iki pangeran. Kowe saiki tak bebasno sangka iktikaf, sangka tahajud terus bebas wis tak ridani. Langsung nuhur ya Allah, makasih ya Allah, mulai sesuk ora tau salat. Mergo dibodoni wong mau wong loro mau. Wong sing bela wong alim bener aku to wong bodho. Ora roh pangeran wis ana wahyu. Diomongi pangeran kok ngandel padahal wis ana napa? Wahyu bodoni kok ngandel. Terus ora salat nang tahajud. Wis. Bar kowe saiki tes nek marani wong alim, pas mabuk ning masjid bisa. Wis mabuk iki ning masjid. Wis. Ngambeng tembok meneh, ya fulan ana robukaku pangeranem. Mbok yo istahyimin, mbok yo isin mbok aku wong amen mak. Maksiat wae. Aku iki pangeranem, wong amen maksiat mbok yo isin mbok aku. Mek pedang. Ya fulan uklimu kal ana robbak. Ya fulan tak ulang pangeranku sapa? Pangeran kok bengok-bengok. Untung ora kecekel. Artine wis mabuk wae jek eling, nak ngono iku ora mungkin pangeran. Mergo pangeran niku laisa kamislihi seun pangeran mukhalafatun. Pangeran kok koyo ora ora mungkin. Pangeran ora ono kembarane itu bedek. Terus lho bener toh wong alim mabuk wae cek waras. Dadi akhirnya menang sing di kesimpulan wong bodoh ahli ibadah ambek wong alim fasik ku jek ambek wong alim fasik. Tapi kira sampai di bali ngono iki mau cerita rasa tersinggung biasa wae kok cawe wedok tersinggungan paham biasa wae. Mulane Allah ngendikan senajan Nabi Dawud luwih khusyuk tetep masalah ilmu itu dibenero sinten. Pemenang Sulaiman tentu tidak fasik ya, kita sepakat Sulaiman itu tidak fasik. Tapi apa Nabi Dawud sidang pengulang ya diulang. Makanya kalau di antara keputusan itu harusnya tadi psikologi fitrah itu harus kita manfaatkan.